pengumuman. Yo, ayo Pak Bambang sini. Bunda. Bunda Bambang. Ya Bunda Bambang ya. YMMA yang mau-mau Monggo, aja. monggo. Yang mau aja. Goyang guys. Mangan tempe rasane koyo Ayo. mangan lawuh Ini benar. tempe. Senajan tak anane sing penting rukoe. Ayo. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Susu. Ra usah Pak mecucu Bambang, tresno Bambang. kuro kowe ra bakal tak madu. Bunga dengan besane wong kawati kanggo tak perjuange tekan janon mengko. Iya, siji-sijine aku bangga karo kowe. Kenompo opo arane wis aku ra bakal metre. Kowe aja sumalah tresnaku bakal ilang. Ibarat koyo putraku Jogja, kowe kan istimewa. Ayo Pak Bambang sini Pak Bambang. Pak Bambang. Om Richard. Oh Pak Bambang ini. Oh alah. Om Bambang. Ini Pak. Mas, ini Om Oh Bambang. ini. Nah itu siapa? Om Richard. Ayo Om Om Richard. Richard, Om Richard sini Om Richard. Goyang lagi Om Bambang. Sekotong di pinggir kali. Mangan tempe rasane koyo mangan Bos lawuh. Dwi. So. Sajan saarane asik sing penting rokok. Oh Ngopi kembang tahu rasane susu. gak usah susu tresnoku bakal batal. Madu. Bunga tenang rasane mongkawan digandrung. Tak berjuangke tekan Om Richard. Bisa kali. Ayo bisa kali Om Richard ya. aku bangga karo kowe. Opo-opo arane wis aku ra bakal pede. Kowe ono sumalah wis aku ra bakal ilang. Para koyo putraku Jogja, kowe ceng istimewa. Masih kembali. Om Richard. Bisa kali. Bisa kali cepet-cepet. Ayo Om Richard sama Om Bambang. Di pinggir kali, Om Anton mana Om Anton? Om Anton maju ke depan Om Anton. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Senajan arane sing penting rokok. Om Anton. Ngopi kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu sepuro kowe ra bakal tak madu. Bunga
putoku Jogja kowe sing istimewa ibarat kaya putoku Jogja kowe sing istimewa. Iya, Tante Tia, Tante Asi, terima kasih. Terima kasih Bunda. Masya Allah. Sebenarnya kita tidak menentukan nominal Om, ya. Pamer bojo. Oh, Jogja istimewa apa ini? Pamer bojo Mas Indro. Pamer bojo. Ho ha ho ha. Pamer bojo. Ayo, Mas Anton. Aku mulai ya. Ora, gini. Monggo Ibu, monggo. Ayo Ibu, boleh monggo dikit. Koyo ngene rasane wong nandang kangen. Rino wangi. Ayo Om Anton joget ya. Rasane beteng. Tansah kelingan, kepengen nyawang sedelo wes omong tenang. Ayo Om Anton, monggo Dede. Citra cantik dekane kowe. Sini Om Anton, sini. Sini Om Anton, tengah sini, Nangis batinku, ngantos uripku, alas kapas netes alo dene dataku. Gak usah malu Om Anton. Kita malu-maluin. Ayo Mas Anton. Dudu klambi anyar sing ning jero. Lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer dene aku. Ayo Bu RT, yang mana Bu RT? Ayo Bunda, ayo. Dudu wangi mawar sing tasawang. Neng bapakku nanging kowe lali ngelanane wong kaya aku. Neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku. Citra cantik tekane kowe ngemusi. Nanti suwe aku ngenteni. Nangis batinku, grantes uripku, alas kapas netes alo ning dadaku. Ayo Mas Anton, yang punya cendol dalam. Mas Anton. Ayo Mas. Go. Duduk klambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer dene aku. Duduk mawi mawar sing tawang nang bapakku nanging kowe lali ngelanane wong kaya aku. Neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer
Tepuk tangan dong buat Om Anton, luar biasa. Terima kasih. Terima kasih. Luar Duh, biasa. aduh Pak Anton. Mas Sulis, Mas Sulis. Repot-repot. Om Richard mana Om Richard? Ya ampun, aku malu. Ayo Om Richard. Aku malu. Om Mainkan Richard. Om Richard. Om Richard belum berkenan, nggak apa-apa. Nggih. Ya, makasih. Loh, Terima Makasih loh Om Anton. Ya Allah. Jadi nggak enak ya. Enakin jaluk. Mikrofon. Nggih, mikrofon. Makasih ya Ah, Mas Anton. nggih. Kak Siva. Kak Siva and friend yuk goyang yuk. Jangan gilanya cukup kita aja, jangan kakak kita ya, udah. Ayo. Buat Kak Siva yang punya lagu. Kak Siva boleh nyanyi sini, ayo. Ayo Kak Siva. Ini Kak Siva. Kenyataannya kudu aku menjaro hatimu. Iya. Isih sogelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kegawa ngimpi. Iso gawe nyaman ra jaminan duweni
kasih Kak Siva and Friend. Terima kasih. Atas kemeriahannya sore hari ini. Yang di sana gimana? Yuk Rene. Sembarangan. Oh, lagunya yang AE AE. Terus yang mana, Bu? Oh ya. Oh ya. Jam 11 ini aku bertindak Bokolatan kau tetap sing pasti Oke. Aku tapi saya Tapi dia lungamu tadi terauku kiriman kisah uripku acune angin wangi teko ngancani aku kelangan konco cerita masalah desa tapi koyo loro akhirnya wirang ben wirang bisa yen akhirnya loro ben loro tenang opo wong tulus wis garising selalu ngancani ilang intinge tresnamu koyo bonsai anting putih Ayo Mas, joget sini. bosiro bino lan wangi masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ra iso pedhi Pak Yunus, sini bolong Pak, boleh dong Pak. Mas Sulis, habis ini ibu kita mau minta seperti mati lampu. Ibu Novi. sabar ngadepi ndure kembang tetelan
jadi seperti mati lampu. Jangan pergi dulu ini Bu. Wes, udah pulang lah? Oh lagi solase. Iya, kali ini selalu memang hadir, ada ego wong tua. Cerita sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nongso nanging kudu sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ana ngendi kasih sayange sing kaya candiyane bapak ibu bingung dhewe tidak ada anak di lahir kita. Barang siapa sholat Jumat di hari Sabtu, maka dia adalah orang yang tersesat. Kukira itu ceritanya, ternyata itu kisahnya. Yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana dadi korban perjuang ning dalan dhewean
Belum. Bismillahirrahmanirrahim. Satu tembang request dari pemirsa YouTube Berkat Nada. Pun boten enten tanakane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepita kelaran ngempet hati tangisan rodo panguripan bakal muter nanging mbok setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Serba susah satu anane pengen cinta-cintaan dan foto karo liyane tapi sadar diri aku rong iso piye-piye. Mending kowe butuh tirakat sedangkan aku iki wong ora wis kalah rupa rasuke kono cintaku nek paitan kudune rasa Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Posawangen sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Kenapa senyum selalu dicampakkan? Mental health hatiku aja remuk kau abaikan. Ketahuan pikiran selalu terbayang-bayang. Meski bisa pelekan ku coba mengusahakan. Kerenengku berjuang, takut takkan pernah lekang. rasaku tak berpaling aku tiada tanding ku pastikan happy ending aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis tak setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia aku pancen ora Sempurna, gampang terluka. Tapi yang tetap setia, aku juara. coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia
Oke, Dek Sari jangan duduk dulu. Oh iya. Tentunya mengucapkan selamat sore kembali tamu undangan yang hadir di tengah-tengah keluarga besar Bapak Duyan. Nyanyi sama Siva Haju. Sing rapi risi, yang kakak resah.
terima kasih. Oke, terima kasih. Satu atensi dari Kak Siva sudah diaturkan.